simbolis Mas Solikin sampean dulang Mbak Mimin. Nah, iku ora babakan dulangane, iki monggo simbolis nek wong lanang ki ngekeki kaya utawa pangan kanggo keluargane, iya. Mas. Aja kau-kah Mas, telakku umume menungso, Mas. Piye ta? Lho, ya Allah kaya nganten anyar. Iki mung simbolis ae ora babakan darane sing dianu. Iya, mangap. Segone alah, ya kowe genten dulang Mas Solikin. Ben didulang kok terus ada didulang sih. Ditulang. Nah. Ah, wis ngono kuwi. Ora apa-apa, wis alon-alon. Nah. Kok mbok cetok piye to? Kok nggo cetok piye to, Mas? Pada ngeladen tukang. Hak, ayo mangap, hak. Ngelak ora, garek mimi. Nenen. Makembel bujana kaya nganten ngono kae lho. Hati-hati nggih, Mas. Iki yo kecoba seniman yo Pak Guru. Sukses karirnya, sukses rumah tangganya, bagya mulya. Yo Pak Ustad. Aku saiki wedi nyerak Mas Solikin. Napa? Kok nek diasinke malah. Nggih, monggo. Sembah nuwun Mas Solikin. Nggih. Saiki kari hiburan. Hiburan. Iki ya dina iki ana acara lho, Cus. Apa? Oh iya, iki barengi supite anakku lanang Lano. Oh, putrane Mas Agus. Nah, Soleh ya Le, pinter sekolahe. Kek ndang mari digunakake apa mestine aja kaya bapakmu. Bapakmu ya digunakake apa mestine. Oh alah. Mas Agus ki biasa bojone kok ayu, anake ya apik ya. Ya jenenge jodoh Pak jodoh. Oh alah. Agus meresahkan kok tau. Sehat selalu Soleh. Iki dek anu ya. Dek Lintang Dek lho. Lintang nggih. Engko nek nyang aku tok ndak juarai. Monggo Mbak Lintang. Ayo sayangku. Nganggo sepot apa? Disepoti. Disepoti dong. Ya Rodok gumyak sing anu ya. sing Yang buka rodok sepot. gumyak. Yang romantis ya apa wae. Yo, ayo sing romantis yo. Kowe bengi ke boh mending apa lek? Kaya kaul aku kaya kaul. Lah ya kaya bercermin nek nyawang Lintang Kairo Lah iki. pripun to beda wong Lah ya lanang padha, iki? ajine padha manise. Ning aku nek sanggulane kok kaya ngono ki ra patut nduk. Nek aku nek kowe kok patut aku mandarane kok tarangan pitik lho nek aku. Lah kowe nek sanggulan Lah, kaya ini kan Ngarepku rambutku ya tak ngenekke tok, maksude nggo nutupi ya ta bathukku sing lengar. mbak kei belan ngono to. Heeh, karepku ya tak Lah kei belan iya. kok Lintang. Lah ndasmu malah kaya bentet ngono lek. Jan batuke salah pangan ya, Mbak. Mula tetap jadi diri sendiri ya Nah. sama apa ya nak ya. Iya. Punya ciri khasnya masing-masing. Lah oke cirine I love karo kasih. myself. Dek Lintang saiki Nggih. kelas pinten? Sekarang kelas 1 SMA. Oh, sakit Berarti dewasa. berapa? 16 tahun. Iya, 15 Mas. 15 tahun. Iya. Dek Gadeng pinten, Dek? Kula 18 tahun. Iya, selamat malam Mas Gading. Selamat Sugeng malam dalu. Mbak Lintang. Ya. Alah, iki apa anu ya? Dalam. Lek apa apa Mas Gadeng ki ngajak balen kowe, Nduk? Yang ya Dek wingi. Ngejak balen. Enggak. Piye? Ya aku disuruh diajak ke sini katanya kangen ngono lho. Oh, Ya. Wes. Lah dalah. Wes, urusane wong enom iki wis wong. Urus. Mboten. Yuk, kaum menua diam ya ini. Ini band Gen Z. Iki ini sing band gebok Gen Z. kaum menua. Kaum menua lerem.
Lerem ra. Sing heboh kau menua. Kowe zaman nom-nomane ra tau nglakoni ngene kok kowe kenalan pisan karo diblucukke ning nggon galengan. Lah, ngono Lah kuwi. ya aku ra mengalami fase kaya Lintang urung ra mengalami. Saking ayuku kok wong serak rontok kok arep serontok. Mbok kelingan dhisik panuthok kok le senengane. Aja sia-sia to, Mbak. Ayuke Mbak Yu. Dek Lintang Dalam. kesini Nggih. sama Bapak Ibu. Nggih, kalih Bapak Ibu. Apa sih sanar tembungan ya iki kok? Yo. Maksudnya ngene lho, nembung ki maksudnya ngene lho. Mbok menawa sok kuliah ning Jogja. Iya. Lah ra iso. Begitu. Heeh, nggih to nembung, to nembung lah. Nggih, besok mau kuliah ning di Jogja Jogja. dosane Bu Agnes kan karo titip nggih to, karo bacan ngono lho. Yo lah dalah. Nanti bisa Bu ojo pensiun sik ya, Bu. Lah ngapa? Mau ndak ora situ. nanti bisa satu kuliah sama Mas Dalang. Lah, ya. nggih. Kok jreng ya. Mbak Cobi, Dek Lintang Nggih. nyerak Mas Gading salaman. Ngerti lah nggih, heeh. Salim Mas Gading, Mas Gading. Mas Gading. Inggih. Selamat Ya ampun, malam. selamat malam. Gimana kabarnya Mas Baik-baik Gading? saja. Alhamdulillah. Iya, baik-baik saja. Mas Gading nggak kangen aku? Wah, kangen sekali. Ya ampun. Iya. Abang selamat malam. Abang. Malam abang. Abang kok anu euforiane kok beda ya karo sing nom-nom ki. Lah kowe medeni ya. Lah ya kok abang lho kok Oke, nek chemistry-ne lho piye wi? respone kok kaya ora ono lho, kaya ora kaya Gading karo Mas chemistry-ne Gading to. kan Lho, coba responnya- balenono. Iya, selamat malam Selamat Mas malam Gading. juga Mbak Lintang. Good night Mas Gading. Good Kowe iki night. suaramu aja bindeng mah kaya banci ning bangjo. Lah, apa? Lah nek bindeng, abang. Abang. Lho beda ya awurane lah. Ya beda. Mosok nyawang wong ayu kudune kagum kok malah mungkuk-mungkuk. Lho nyawang anak-anakmu. Lah, ya. Lho, nek ngono kuwi jan nyenengke ya, Lek. Wis aku tak arane kono kopres kali ngeli tuwa saiki kegarek manembah wis. Dek Lintang tetap di situ. Di sini. Bawa. Bawa. Spesial buat Mas Gading. Nek iso Ah, bawa bawa. berdua. Mas Oh, mboten Gading saged, Nek, mau kula bawa bawa. apa? Derek, Apa mau duet? mboten saged duet. Duet nggak apa-apa loh Mas. Mboten saged kula. Kalau dua, Nggih. kalau dua, Pripun? Duet. engko ndak mah aku keblusuk. Ayo bawa spesial Mas Gading. Oke. Pripun? Ya bawa. Pun kula nderek kok namongan iki. Manut seliramu wong ayu bawane. Nggih. Syukur sing mengandung anu wong kasemaran sing katresnan. Katresnan. Nggih, heeh. Niku pelok barang. Wah, pelok barang lah. Aku Ya. dhisik yo barang. Wah, jenang gula iki mesti. Ora. Aja kaya kue, aja kaya kue. Lho. Senang gula iki lho. Aja kaya aja ngono, aja ngono. Kayak kue, aja kayak kue. Karane wong akrami. Ya ampun. Aduh. Apa lho Rasane piye to oleh rasane? Napa? Napas bantuan saka bunda. Mah kon ngeru engko. Tangannya Mas. Iki ngapa? Kok malah kaya kitek memet iki? Kahanane sanding kotak iki kok ngopo? Lah nek apa cepol lho. Aku bisa mong anu sing bulan geger ngono awakku ora karo-karuan lho, Mas. An pikiranku wis traveling tekan ngendi-endi lho. Ayo nak. Omong ati bawi Piye le rasane? Nyes. Nyes. Ya karo diok sawang apa Ah, nggih. dicandra piye ngono lho. Seliramu. Waduh. dalam Kang Mas.
Ngene iki malih KBB lho, Mbak. KBB apa? Kelingan sing biyen-biyen. Dadalah. Kalian sing biyen-biyen. Gus salah cah saiki. Kowe ya KBB to? Apa? Kelingan sing biyen-biyen ning bak truk. Kelingan zaman sekolah ning Pamulangan iki lho kok ning Batrek. Lah kan kowe kelira disampirke ning bak truk kok. Kayo belajar kok anatomi. Ya. Ayo sayang. Luput pisan kena pisan Seliramu ra tau luput, Yai. Mila Kang Mas Hai. Loh. yen gampang luwe gampang Apa? Nek sing roman aku tanganku mesti gratil tekan ngendi-endi lah jenenge cek bocah cilik ya aja nganti ora tak arahke rono malah. Wis kowe aja pengin. Ora. Kowe wis ra mungkin iso ngono masih nyeraki kowe bangsane Pak Diamat, Mbah Reso. Aku ya lah ya angger ketemu liyane nyeritake putune gur glegeken wis ora ana cerita Lah liyane. iya. Yen angel Ngopo ya, Bunda? Gadeng. Non. Losno ekspresimu ki losno. Nek nyawang ya plas nyawang plas. Pak Pagur Lah, ketak-ketik. kok mau ketak-ketil ngono. Lah, tangane- Nyawang ya nyawang. tangane kuder Dadi lho, Mas. kowe ngene iki aja mergo iya. aja mergo tuntutan panggungnya mergo memang kowe iki pengen nyawang-nyawang, pengen menikmati suaranya menikmati Lah, nggih. suaranya. Nggih. Ngono lho, dadi tenan rasa wong ketal-ketil katne le ngajari mamah kae ora tak gunakake to. Wah, Aduh mau Mas. le ngajari nganggo ngrangkul barang ya kae mah ya. Mama apa? Mama kok gogoh wedi meneh. Ayo nak badut nana. Yen angel ka Le mbok pikir ki apa ta Le? Niko lho. Kismat Bari iki aku disengiti iki aku. kali sinten? Niki Sukina ta? wis nesu iki ketoke iki. Pun bagiane dewi-dewi. Lah, sik kae malah aku Mas. Kae. Tak lungguh dingleke lintang. Ora iso, aduh. tan kena tinumbas harta Langgami jenang kula ya Mas. Nggih, jenang gula mawon. Duet kalih panjenengan boleh? Mboten saged Mboten kula, saged, mboten mboten saged. napa? Mboten saged jenang gula. Bisanya apa? I love you. Love you too. Kok piye ngono ya Le? Aku golekno guling, Jon. Apa bocahe kelet. Ayo karo jumeneng ra apa-apa, Nduk, karo lenggah ya nderek. Iya. Nek Nggih. kene kena nek kono nek nyaman nek kono ya ora apa-apa. Iya. Aku tak ndek kene ya. Oh iya. Sampai engko. Ora apa-apa. Wis,
Warga Laras ra bakal kepaten obor sinden. Jan. Gak mau mengucapkan selamat ulang tahun buat Dalang Seno, channel Dalang Seno. Semoga kedepannya tambah lancar, Amin. sukses selalu, Amin. tambah solid dan guyub rukun. Amin. Amin. Terima kasih Mas Dalang. Sami-sami matur bangun Mbak Lintang. Lah kok kowe malah sing salah tingkah piye to, Nok? Kok lebih turki kok. Makasih Mas Gading. Makasih Mas Gading. Sami-sami Mbak love Lintang. you. Love you too. Ya Allah. I love you too. Gusti Allah. Wah, terima kasih so I love you too. Iki enek ucapan Lek. Heeh. Selamat HUT channel Dalang Seno sukses jaya sehat selalu. Amin. Saking gudeg Bu Agus Magelang. Nggih. Paring tindih 200.000. nggih. Mboten ngersake lagu. Ya aku dicaosi apa-apa sing Ya. penting gumyak regeng gayeng. Sesuk kena nggo KB. Lho. Nyepaki apa? Ya Baik nyepaki Daniel. kebo apa jaran. Nah, iki Mbak Tatin karo Mbak Elisa diaturi minggah ya Nggih. bareng sisan. Nggih. Ayo Mbak Tatin karo Disepoti. Mbak Elisa. Orang hiro, jempol aku orang hiro. Ayo sing gawan warga Laras kok dadak iren. Iki sing enom. Aku manut sing tua. Kaya wong bingung. Gawean kok iren. Kok ble, Gawean kok iren. gawean iren kok blero iki. Lah ngopo? Lah nek rajang cak cek cak cek. Zaman saiki rane sacet-sacet. Jangan kesempatan itu nanti bisa Dipaske larase ngono lho kok terus ora peke bisa dimaklumi dengan usia yang 50 tahun iso dimaklumi. Alah, le mbok deng-dengke tuwane. Ade yo mau manut yo, mbiyen kan ade kon ngejokke sing dijokke dhewe, sing eksekusi kono. Ya wis, berarti yo iki mau dientekke dhewe. Apa nek ra ono sing tuwa kok ora tekan ati. Ya. Ngaturaken sugeng dalu sedaya mawon. Nggih sowan mriki Mas Gading Mak Cangeng Yuli Mbok. Nggih, sugeng dalu Mbak Elisa. Dalu Mas Gading. Sugeng dalu Mbak Tati. Kelihatannya malam hari ini berbunga-bunga ya. Berbunga-bunga. Beda-beda gitu ya. Beda ya. Iya, berbunga setaman. Kok bunga taman. Nek sayane Mbak Mimin piye Mbak Tatin? Ucap. Bunga-bunga cinta semakin medekat di hatiku. Ini malam hari ini juga ketok kayak koyo nganu ya. Rada sumringah, Ya, rada nek Baterai dicandra ora kepujulen. ya kaya kembang. kembang. Bang bangke. Ki malah anu lho, ciri khas Indonesia lho, Rafflesia Arnoldi. Lho jenenge apike kok ngono kok. Apa ya? Ning ambune. Ya, dari Mang Ayu Fatia ya, Mbak. Derek tetunggo kagem channel Dalang Dalang Seno, Seno. ingkang kaping gangsal. 5 tahun ya. 5 tahun luar biasa Semoga. tansah ngrembaka. Mm. Subscribernya tambah akeh. Amin. Sing delok ya semakin Sing delok oke. Nontone Oke. viewer-e. Ya, enggak cuman apa wayangan-wayangan dari warga Laras tapi juga wayangan yang lain Lainnya. juga di streaming sama Dalang Seno channel. Ya muga ngrembaka wae Amin. iso ngrembakake budaya sak Yogyakarta iso dibiwarake sak Nusantara sak dunia. Amin. Amin. Kira-kira kowe Selain manggon. mendoakan Dalang Seno Channel ya mendoakan untuk netizen yang di rumah dan penikmat setia wayang tetaplah menjadi netizen yang Yang bijak. Yang bijak betul, biasakan mendelok dulu, membaca dulu lagi komen. Komennya- Ngefan Mbak Elisa keneng, Mbak Tatin keneng, Pak Desukimin keneng. Nah, ning Nah, sing penting ojo saling menjatuhkan. ya. Nek dinalar fane akeh aku lho karo ngene Tatin. Ning aku tetep ya ora sombong, ora takabur. Nek dinalar. Iya, heeh. Neng Aku biyen tau biyen dene. dingenekke Mbak kalau ada Tatin tuh Mimin enggak usah diajak jijiki. Yo. Zaman semono ya, Mbak. Unek-unekke wong gur wong ngetik. Nek ora tak unekke kok ya talah temenan. Lek ben ki tau lho buka HP kok ketok sedih ngapa Lek? Terus kon maca aku. Komene piye? Mimin itu laknatullah. Wis warna-warna ya tenan jenenge wong jenenge nang Jenenge netizen bebas kok ya wong delok alok bebas.
Wong delok ki alok wong ora undu apa-apa kudu undu Ya ning motor. saiki ketoke wis rapati ya kaya mbiyen. Dadi walaupun aku ada sama Kak Mimin, Kak Apri wis biasa. Ora kaya mbiyen meneh ya Kak ya. Nek mbiyen nganti sakit hati, padahal aku ora ngerti apa-apa sing diunek-unekke aku. Gara-gara kowe ngono kuwi. Iki nesune karo aku padahal aku no. Dodol kowe. Rosi ndok kok ayo Tin. Heh. Tatin kon ngopo, Bu? Pak. Mas Gading, Nggih, menika Nun, wonten kula. titipan saking Pak Putra Dikari. Oke. Luar biasa. Putra Dikari. Kok ya mesti ya. Nggih. Wis kok men ora loka tambah kebak, Pak. Panjenengan niku sok nontoni TikTok-TikToke sapa-sapa. Iya. Nyawer-nyawer tap. Ini Aku juga dadi sawer singa kok. Pak Putra Dikari iki nganti jadwalku suntik putih hafal lho nang ngene. Wayah sesuk suntik putih ngono aku mesti ditransfer. Wis suntik putih dadine klawu ya, Lek. Ijek proses. Glodok isik. nggih izin tak bacain ya Mas Gading. Nggih, monggo Mbak Elisa. Assalamualaikum, sugeng dalu nderek mangayu bagyo dari Putra Dikari Gina Baladewa PWKL, PKWL, Peduli Kasih Warga Laras mengucapkan wilujeng ambal warsa channel Dalang Sena kaping gangsal mugi tansah kuncoro ing dirgantara. Amin. Amin. Kagem anak Maski Gading Pawukir Sena Saputra ugi sedulur-sedulur wiyaga menapa seniwati warga Laras tetap solid guyub rukun kompak semangat membimbing anak lanang Ki Gading Pawukir. Nggih, menika wonten tali asih sekedhik 1,5 juta. Wah, luar biasa. Untuk warga Laras nggih menika. Nggih, untuk kagem sedulur-sedulur warga Laras request tembang Pangkur Semarangan. Nika. Nggih, Ya, Kang diatur Nembang Mbak ki. Elisa. Ora tau. Jatahe Mbak Oh, aku Elisa. soalnya ya entuk cete sing Kang Nembang Mbak Elisa ora diwaca ya. Ya, ini tadi juga ada titipan apa Pak dari Boyolali minta melatih Rinonce. Ya, tadi Kamu ada juga Pak Susanto dari Malang juga minta tembang kangen. Menika iya. salamnya kagem Mas Gading belajar terus, Nggih. terus bisa meneruskan apa kuwi jenenge? Perjuangan Bapak. Kiprahe Iya. Suwardi Pak Seno. Arek omong ngono wae angel ya. Ya, kita kirimkan juga untuk penggemar-penggemar lama Semuanya. PWKS. yang masih setia Sobat sampai saat ini. Ngebiar, matur nuwun. PWKS. Apa jenenge? WMC. Ya, ini terima kasih yang udah merapat dan menonton dari rumah. Ya. Yuk di Pangkur Semarangan bagi tugas ya, Mbak. Kowe kok. Hah? Kowe sing bawa. Terus? lagune mlebune tembang kangen. Ngono. Jadi Melatih bawa Rinonce. kowe ya ora apa-apa tandonmu swara rak gede. Ora iki meng Ya wes iki digilir wae ya, Oh, wong iya, papat. iya. Oke. Aku nunggu gilirane iki Sang Dwijo. Mimin honggo inggih. Dimulai saka sapa nek gigilir ayo. Saka kene. Kesik ya. Mingkar mingkurengu kara akarana Gentone metu. Kuwi sing nyekel. Wes halo, sajepen melu kono, penonton ben kok. lah kada tak kira bapak aku. Kowe iki nek angger nang kene mesti spesial Mbak Oh. iki. Wane digawake bintang tamu sing spesial nganggo ndok. Iya. Anti apa lagu ya? Karenan marat